rek. Ayo rek. Iya, iya, iya. Enggak kok. Tuh. Masa gegeden pancing dah. Ikil nancol dah, duh. Yo, plong yo kan. Yang ini kok ikil piye iki kan dulu. Oh, jangkrik. Pangan jangkrik. Ayo jangkrik. Ya Allah. Iya. Anu. Iki bakal ya iku mal, kaya oleh iku mal. Cilik. Iwa iku. Yo guys. Duh, ayo sikat. Sikat. Woi, kayaknya belum nemu sentek. Duh. Nah, gondrong cok. Wah, keroyokan berarti. Pancingnya kurang cilik. Tapi ngono langsung disikat ae. Tapi emang era mancep kok, aku ngono. Ayo, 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 ayo. Polo. Kamu pun polo. Seneng ya. Oh. Kemarin kita udah ditanya, Pak. Polo. Gimana polo?